juga yang punya kawasan dari Platinum Mansion. Tim jajaran monitoring baik dari Kurabel, baik dari Polsek. Lupa subscribe nih. Subscribe ya. Tolong di subscribe, di like ya bos. Siap. Ya, oke. Okay. Ya mantap. Biar penggemarnya banyak. Terima kasih. Jadi selalu maju bos. Oke. Okay. Demak kunjungnya saya. Nah sendang, amit mbah, butuhnya mergawe nggih mbah. Mbah sapa? Mbah Paijo. Mbah Paijo. Iya, ini kono. Kok enak ya? Nah, ini kono ya, wes. Wes. Ini kono mah penak, sejuk yo. Lemu ya, dewek lah ya kono. Dukun tambak kok. Oh, lah. Bundelem wis mbok anu tanu purung. Sing mandi sporet lho. Isik bundelan. Oh iya. Tukang tambak kok. Oh, main-main. Power balap kuwi. Oh. Iki balap iki sing kuwi jawonan. Nah, kuwi jawonan. Kabut deh. Tambani war. Dua kuwi berdua kuwi. Tengket nek nyekel aja minggring-minggring. Nah iki paling abot iki, gue wedi dhewe iki. Walah rosa cah. Wis to. Dhewe kuat. Sing penting nek sing nampani kok ya. Ora iso kok. Makanya nanti iso, gerurung iso, lulus pokoknya. Oh deh, gak bisa soteng kok. Dirusak rusak nih. Dewi rasio. Kepet ini dipecat kita. Iya. Gak ngerti perasaan. Iya. Tidak di PHK tapi dirusak rusak nih. Ya iya. Masih ngorong nih ngebon. Jodoh lah, wani mek, operator kok gini. Besok ya. Besok ya. Nek live nonton. Besok ya. Kok kono, Bah? Sing anu ada perana bah. Duh. Diwalak-walek bah. Ya tak terusno ya le ya. Dene opo iki terusan?
Pas jeblokan ya, Bah. Ambles para lu. Wis yang penting nek pas mlaku jeneng burine. Iya. Nang burine engko ndak ketubruk. Oke. Boleh muni kaya. Ngono. Keplokno wis. Sele. Met Bah, utune megawe Bah. Lawar ngintengi rondo. Blabla. Iya, Pak. Dicip blabla, Pak. Kamu
makan. Karena nyetek no. Thank you.